Donggo sing kerjutan. Napa Mas? Piye? Mas Antok sing demeng. Heeh. Nyaran abuh seragenan sedilo. Gatel tangane ya. Gatel. Mengko bengi Mas. Ya. Tenang ya. beres. Aku wis Enggak. ngapalke.
mbak ajari ngene-ngene lho. Wes tak kursus. Sirit karo Dek Suji ampun lenggah riyin. Ayo sowan Pak Sri Widodo. Nah, kuwi sing ditunggu. Ketokmu arep ngersake gending kelangenan kok nduk. Dicaketi rono karo ngiras pantes ngaturke panuwun. Bernuansa apa Mas? Video syutingnya saka JMT, ya iki didukung karo sound sisteme saka Bintang Papua. Anu sing nuansa religi menapa? Ya matur penjari Bapak Sri Ingkang Widodo dipun ngersakaken ngersake kula gending. ketingalipun pangkur. Oh, segleng. Enggak, tidak. Ya. Jadi Tak elengke. Ya, video syutingnya. Ini. Gus Widodo Pak Sri cantik banget. Widodo sekalian Ibu matur sembah nuwun sanget sampun nimbali kanca-kanca sanggah. Nah, mugi-mugi mangke sukses terus dhateng panjenengan sak keluarga. Kalau mau badhe paring dawuh gending menapa? Larasing pangkur nggih. Oh, laras nyuwun boten sing jengleng. laras. Mas. Jengleng. Pangkuripun ingkang laras. Kalian ngudang anak. Oh, udah. Enggak, Pak. Mereka mungkin spesialis Mbak Putri. Nggih. Pun Tak garap kenen Mbak nyemek Putri nyemek. siap-siap. Pak iki. Angga. Pangkur saking menapa? Sekane. Mboten dipun jenglengaken, Mas. Ingkang laras. Ya. Laras. Berpalaran bisa. Pangkuran golo-golo, gele-gele. Ingkang dipun dolo-dolo. Nggih. Ngersakaken pelak napa selendro Pak Sri Widodo? Oh, Slendro pelok sami. Piyai tek manutan ya. Lho, lah kepiye to ana? Mas Slendro niki, Slendro isih sanga meneh. Oh iya, kalian yen ing tawang Yen ing kita. tawang, nggih. Berarti Siap. penggemar tenan, Dok. Nyatane yo apal lho, Dok. Ayo. Monggo para kadang. Ya. iki gandenge Pak. Lindo. Disuwun kabeh penyanyi ngadeg rene. Ayo. Nggih panyuwunan Menika dawuh saking ingkang hamengku gati, para kadang seniwati kasuwun tindak mriki mangga. Iya. Wiwi, kene Wiwi. Pangkur wiro molombo kala-kala santri slendro Pak Rati sanga umur dadi sarono manunggal lair terus sing batin terus maju tanpa mundur patuh lan tangguh. Tanggur wiro molombo kala-kala santri slendro Pak Rati sanga umur dadi sarono manunggal lair terus sing batin terus maju tanpa mundur patuh lan tangguh. Pangkur wiro molombo kala-kala santri slendro Pak Rati sanga ukur dadi sarono manunggal lair terus sing batin terus maju tanpa mundur patuh lan tangguh.
pripun Pak Sri sekeca Pak? Keco sangat. Maknyus Pak. Nyakmus. Nyakmus. Nggih, ayo Nduk. Aduh kakak. Kene gendong. dipun berkahi makaten. Pandemen seni. Mboten berkahi, Pak? Aku tak bayar wae, Mbak. Ya saking bener ngono, Kak. Ya kengko ya bakal digo nang Jakarta enak. Wah, siap. Niki rencang-rencang siap ya, Kak? Gesek iki benjang menapa, Pak? Dipun sing digawa rono ki sidine ngono lho, Nak. Tak kira sak penyanyine sak pemusike. Ya bakale rencana wis ana rencana. Siap. Sok lebaran arep digawa rono. Oke, tahun pira? Lebaran tahun pira? Lho, sesuk kuwi. Oh iya. Iya, lebaran bakal digawa rono ning sidine tok. Ya.
Jembar-jembar parine lemu-lemu. Dipunaturi bawa menapa? Kayak dhewe yo ngancani ning kene. Oh yen ning tawang kula. Sumangga. Ingkang yen ing tawang menapa sanesipun? Oh nggih. Setunggal. Menika kangge panglipur para rawuh sami khususipun warga Ngapung Japon iki. Wis tunggal langgam. Oh iya ning tawang. Yen ing tawang ana lintang ya kanggo anak wedok anakku lanang cahayu aku ngenteni marang mega hengang kosong suntakon war toni reki Lo geser mriki nggih Pak kesanipun janji-janjiku
eling sumedhut raos tias ingsun nimat sinsun mrasopo sineksenan bumi langit tangi sing tias ngenteni padang rem bulan yen ing tawang ana lintang cahayu aku ngenteni tekamu marang mega ing angkasa nimat sun takoke pawatane monggo Tresnaku sundur wiyati
awale matur nuwun dumateng Bapak Widodo.